Jenengmu sapa? Ria, Mbak. Omahmu ngendi Luk Cahyu? Saking Bayat. Hah? Bayat. Bayat. Oh, sing terkenal tekone kae yo. Kok teko? Oh, teko kendel. Grabah ya padha wae. Wah, jan jan. Bayat Klaten. Nek mboten ngeten niki kula dol kembang. Oh, kembang apa? Kembang niku lho. Goreh. Paseban niku lho ten makam Sunan Pandangaran. Takono no. Pripun? Arep tuku ora? Ha tumbas mboten, Mbak? Ora enak wae aku ora kembang. Wah, mulai saka Bayat mulane bokonge kok kendil. Oh, nek kowe ngaki ngoke mongke arek goleki bokong to. Wong tuwa kok mripate tekan dindi. Nek bayi ya ora iso ngarani bokong ngono ya tuwaku sing iso kok sampean kasanu ya kaya ngono. Iso ngelokke bokonge kok kendil. Gur kaya lho nek bojomu bokonge kaya apa kae? Endi? Marang aku kaya apa nyat ana. Bokonge gur kaya kendi. Lah kok kendi cilik. Iya tahun dah nganggo selendang biru terus garing karo Bagong terus semak jedul ayo wis anu ta terus pakeme ngono ta enggak tatapan janjimu selendang biru terus dadi srepeg terus aku karo Bagong metu ya jarimu ora meng awake dhewe iki ora ning ana kancane biasane bintang tamu iki toke nggon limbukan pas oke-oke wong delok nek Mbah Waryo ning pulutan kene iki wis ora kaya ngguwu rambutuke wong delok. Mbah Waryo ning pulutan kene sasat ning daleme dhewe wis ora mbutuhke penonton, ora golek pasaran, ora golek guyu. Ning pasang muka nggo nglunaske apa sing wis diparingke. Ngono ya, Tru. Ya yo. Ora mung ijen iki dikancani. Monggo. Mbah Waryo kaju menengaken. Ayo. Minangka dados ratu sejagat. Ayo. Ayo kene Ju. Ju sapa? Bojo. Oh. Nggih, wah. Oh yahene kok brengkal. Ya untung cah awake dhewe iki ditokke yahene nek tokke mau ora gek turu. Ayo wis. Lah aku ya wis kebacuten merem ngono kok. Pokoke aku dandan wiwit sore. Le gelungan ke sore le turu mengkurep. Lah aku yo lek gugah ora kewan akal. Piye, Mbak? Tak growong isor ngono. Lah kok digrowong isor ki lha pamrihmu. Tak gugah. Ameng gugah kok ndadak saka ngisor. Wong ora saka ngisor ora iso tangi kok. Sak karepku to bojo-bojoku dhewe kok sampean sing bolos. Arep bojoke ya gugahe sing tatanan. Jan sampean lagi iki lho ana bintang tamu ditokke gara-gara. Matur nuwun ditokke ya keten iki diomongi kok malah. Sesuk nggih anu nek iso nek ngetokke niku pas bedol wayang niku. Sing penting ra unjuk muka. Unjuk muka. Iki sing nangkap malah mulih lho. Urung lah niku. Nek kono jan arep nyawer karo tengah yuta anggere mulih tak tututi wis pokoke ngono wae. Pak Tom. Ngendika ngono kuwi to? Pak Tom Bima iki singkatan. Apa? Tom iki kan bakul omah gitu. Oh. Tapi tuku T. O iki omah. Oh, dadi Omen iso kepenak uripmu Bima ben anak putumu iso mulya. Tuku omah nang ngene Pak Tom Bima lho. ngono kuwi. Aku ya wis tuku. Sampeyan wis tuku? Ukurane? Ora nganggo ukuran kok aku tuku ki. Lho, nek jenenge rumah kan omah ki ana tipene lho, Mbak, tipe 21 ngono kae. Umume nek kados bojo kula niku wangune omah sing ukuran pinten, Mbak? Wah, nek niku ya kudu sing magrong-magrong kok ya. Oh, tak rani sing cilik. Omane andinge Pak Tom sing tak tuku, ndure wis diaspal ngisore dicor. Jembatan ta? Iya malah nek ngopo-ngopo ora ngalih. Aja sembrono lho awake dhewe tekan kene iki sing nimbali ya Pak Tom. Pak Tom iki pancen top tenan. Biyayine ya lomo nyah-nyah. Ya nyah-nyah wong nyatane saiki ya gratis tenan kok. Mongko tanggal 26 iki arep umroh ke piyayi 15. Iki Pak Tom iki. Lah nggih Pak Tom niku. Sing paling penting meneh. Pripun? Sok rasul pulutan iya wayange ngene iki gratis ora bayar. Sing dibayar ming iki karo awake dhewe, liyane ora. Iki sapa? Oh, nggih.
Termasuk aku berarti. Lah nggih, lah ngeten lho sampean barang. Nek sampean iblis ya ora anu. Kayak tanggal 9. Tanggal 9 ki piknike wong sak Plumbon ngono kuwi gawa ning Sunda. Monggo ya tanggap kecampur sari. Tanggap kecampur sari, ora baen campur sarine. Sapa? Walu yo. Kate kaya tak arane iki Didi Kempot apa sapa ngono. Didi Kempot lu ya dumokke. Lho wis pengalaman aku karo Didi Kempot. Lho Didi Lah Kempot. sampeyan ki wis tuwa lho. Mbah Waluyo iki kondange ya adine Didi Kempot kok. Terus Didi sapa? Didi Kempit. Ora wae. Sampeyan kok ngono ya. Didi Kempot rong taun ning Pulutan, aku wis taun ning Pulutan. Lah ya omahmu kene kok. Nah, pengalaman aku berarti. Nggih. Ning yo pinter kono. Wah, nggih. Ki ning sate ngumbuk ki mbangane kruyuk laler ya dioperke mundur. Ya. Wis ra apa-apa. Sate kok. Nyohin kirmah. Ki kok nyemplungke ngetas lho. Lah iya. Oh iya, aja banget to Pakne, sampean iki lah. Rezeki aja Iya rezekine ya aja kecemplunge ngetas. Anu duse sik ngrebab wis di anu. Kena nggon gampang kae, kena nggon heeh. Ya nyok wis kayak gini kayak solikin kayak kurang darah kayak solikin wis gegem watu wis nyoke nyoh panganan sak sunduke wis jenenge ngono ki ya sia-sia ora lah timbangane sunduke ngono kuwi nggih anu kula nuwun Mas Bagong nggih kali Mas Gareng nderek ndedonga pokokipun wen dalu menika cetha lancar kali sing sambikala amin nggih pokoke niki awit panyengkuyungipun para warga waras nggih ndedonga mugi-mugi lurah sing anyar ya iso dadi bawirakake pulutan saya ngerjakake pulutan amin tegese saya kuncara pulutan amin nggih matur nuwun ya saya aman sejahtera niku cetha nggih Papa sore mau ya wis bagi-bagi rezeki ta wis mau nang dopres wih mau nang sing kuwi pasange nang sing lemari es ana sing apa iya kuwi surprise ngendi kuwi mesin cuci bungkus cilik kae oh mesin cuci kok cilik sikat iki padha wae to ngono sikat nggo nyikat ya mesin cuci lah mau nak kipas angin iki sing kok apa wong ora eneng ngene wae kepet ya kipas angin apa kepet iki lawuh padha wae nih ora matur nuwun Pak Tom tenan kok piyayine lomo-moh wah aku kenal sepisanan iki gumun kok gumun pripun amit suarane ora pati gedhe karo Kyai Kakung iki piye jenengmu sapa wae kok jenengmu sapa wae iki piye kowe campur sari ning aku ya wae nggih Pak kaya piro nggih 6 juta Pak dasmu kuwi ngoten iki sampean ya kedumuran kok ya lek kayak rega oh biasane gor 2,5 kok 6 juta lah karepku ya wong sugih to aku ya arep wong sugih ka ya sing murwat wae aku batin paling dinyang 5,5 oh nggih piye hei ancang-ancang sik ngregani dhuwur men dinyang ku ora patek tekor 6 juta dasmu kuwi nek gelem angkat ya karo tengah waduh aku ya mama go rombongan oh nggo rombongan kok karo tengah aku ya njuk carane piye ngono ya nek genep dadine 5 juta kenane sampean meng nyetel Piala Dunia bal-balan niku lho heeh ngundang kula kendagel ning ngarep layar niku lho nika sampean ya menyang lah duit set mau bal-balan wiwit kula lereng setengah main wae ya ngaget nggih ndagel meneh prit wiwit leren bubar bal-balan kon ndagel nganti jam 3 esuk penontonnya iki ana ora? Penontonnya iki akeh ora? Kebak dingoni, diwedangi, mulih do disangoni. Sangoni donga pangestu sing do mulih kuwi ngono ora. Kira nek sangoni dhuwit mung sangoni donga pangestu to. Ning Pak Tom iki arupa piyai pinter. Nggih. Ning nek upamane tak kon nunjukke tak kon ngendika buah sing ngarepe ana hurufe N 3 mesti ngrekoso. Kok iso? Ha iya. Buah sing ana hurufe N nganggo N ngarepe. Oh. Sampeyan iso apa? Ngerti aku. Apa-apa man? Nanas. Si. Nangka. Terus blekutruk. Naga B ngarepe nganggo buah naga. Ya wis papat wis naga, 3 wis ora apa-apa papat wis. Angger siji nek iso tenan. Angger sing siji ki iso apa sampean bayar akeh tenan. Bayarku mangpek pun. Pun tenan. Yakin? Yakin. Oh, nangka. Si. Nanas. Heeh. Naga. Terus lendrung. Heeh. Iki wektune iki pirang menit sampean iki wektu? Sak arepe sewengi ora apa-apa wis yo. Nek aku iso. Apa kowe? Nanas, naga, nokmat.
Kok nokmat? Tomat ora an. Nggon aku ki tanggoku bindeng. Nembung tomat nokmat. Ngono kok. Tumbas nokmat. Ora ana buah nokmat ki. Tanggoku ki bindeng. Kusike tetep jenenge ya tomat kok. Kusike ki ora ana hubungane karo bindeng barang. Ya sakarepku wong aku krungune ya nokmat. Oh berarti papat aku ya ngono kok lha sampean ya ora cerdas kok. Oh alah dapusi ro dagelan aku. Karang le payu ki mergo ngapusi lha nek ora ya. Pak Tom ya mung tok apusi nokmat ngono ku ya metu karo tengah. Sing karo tak jak totoan malah sampean wis bedhek sik ya wis. Liyane Pak Tom ki monggo. Nggih. Piyayune lomone garwane ki piyayi Padang. Wah, nek kene ngomong Jawa dong, dadi aku ora wani ngrasani. Oh, nek piyayine arep ngendika rekoso. Aku terus pesanan, wah Pak Tom, apa Bang? Kopiahe enggal. Ya nyon arep. Kopiah. Kopiah paringke. Wah Pak, jakete anyar. Ya nyon arep. Diparingke nek. Aku ngono metu bojone, wah bojone ayu Pak Tom. Ke biyen. Ngono jarene ngono. Kok ra nyoh ngono aku. Arep tok jalukno apa ya? Awake dhewe metu bareng karo sing mlenyekin. Lah kok bareng karo sing mlenyek? Jenang. Wah, lha iki perlu direngang-rengangke jenenge iki. Nggih. Tur iki saka Bu ibu-ibu pemasak wis nyuwun lagu kok. Oh, nggih. Mula ya terus dimasakke. Ning kok ki apike kari dhewe nek liwung ki ibu-ibu masak nyuwun lagu liwung. Oh, ngoten. Mau arep joget. Mengke diaturake. Iya. Kowe metu karo nggawa apa sing masak iku lewung kabeh. Nggih. Sakmenika Mbak Suwin rumiyin monggo. Rengang-rengang menapa kagem jampi saya. Oh, yo monggo. Jeneng kula. Oh yo sing mlenyak-mlenyak ngono. Iki lho. Kelali aja. Mulane aja turu sore-sore suaramu ki ora. Iki tatera. Niki soleh kula. Neno. Aja dianggep sepele. Kula mboten melu. Dahar jeneng ya nganggo dimamah barang. Iya. Kuwi jenenge panganan sing dibatin wis kolu ya kuwi. Apa, Mbah? Panganan sing diingkem wis bablas iku. Sing dibatin we kolu. Diingkemi wis kolu. Oh, apa kuwi? Jenang. Oh, nggih. Aku ki ora. Monggo. Among ati. Apa? Pak Tom ngene. Apa kudu suarane? Aku sing bawa sampean sing rono, tukono ae. Ora nek ora lewat tengah. Wis sik dirampungke sik aja. Ora. Kae mung duduhke lho hin ora sembrono. Kae iki kok ngagak. Ya iki nek urung nganti rampung ya. Oh iya. Ya. Tansah nggon ndeli nok mate arep golek duit. Nek ngati-ati. Ayo. Yen bali. Yen dadi lara gelo. Sederinten dalu mau di paringke nggon kene iki lho sak kiwa goleki ngati-ati kok kayak melurut ali-ali sampean ki pira aja gelem diapusi Pak nih
Kok merem pripun? Ketok-ketokan kewala. Lah ya aja diderke kaya aja diderke. Nganti anti besok kapan bakal bali yen bali bejo kula jan lumayan nokmat pira ali-ali iki tekan pira iki Bang arep dinehke aku 500 ning ditegur kari 300 sik ndek utang 200 ya Pak Tom karo aku kadene apa paring malah utang piye to ya sore 500 sing dudu kok sing nek aku 300 kan iki ya ora disyukuri rezeki ora kok pokoke aja kuwatir mau kon ngitung angkane ta oh iki jarene 3 yuta sampean iki campur rentenir apa kepiye aku ono guru ngenai 300 dadi ngagema ali-aliku pamrih aja lali marang aku naten kula boten melu besok ngeling ana lalabetku lamun nembane sapa emane mawon tansah damel ambane kancana pamrih tansah manggiya yen ati ripate jarene namaira peta yen nganti tinggo wong siji besoke awas mangsa iya ya pilihanku mripat biru jarene Resulestyo ingkang warni yen kondisi atiku besok nyeling ana wong ki nek kepama ming sak langgam ali-ali wae 300 ya wah kepama pripun wong iki pamundutan anyar apa sing digersake Padam kuwi ngersake napa jula-juli apa oh lah iki dipinangkane abot lho 300 iki sampeyan nek buruh dudo iki sesasi nutuk kuwi ya ora buruh dudo ya dadi direktur apa-apa wah jula-juli ra apa-apa Mbak dipinangkani Mbak jula-juli sampean wis luar kepala kok heeh wis ora usah dadak mikir wis beres pokoke luar kepala nyat mawut-mawut malah tegese iki nglothok ngono wis ngelothok wis ora usah dadak mikir ya ya jula-juli Mbah Waluya pamundutan saka Bapak Aji Tom Bima ya monggo semono kuwi anu ya
Nggih, nun sewu Pak Tom niki jula-juli niki sinambi guyon mawon. Engko nek sing becik ya do dipethik, nek sing ala sing kirana, nek sing ana sing lucu ya tulung do guyu, nek ora guyu berarti lara untu ngono. Wong guyu kok dikon. Men. Aku wis tau kok ndagel rapayu penonton tak bayari 1000 tak kon do guyu. Tenane. Ayo do guyu aku. 1000 ketok apa? Barang wis rampung tak tariki meneh. Lah kuwi mung masem aku tak tariki meneh. Meng mesem ya 100 ya. Nggih. Mangga. Ya. Wetengku senep kok kakean rujak, lawang diinep kok ditrombol luwak. Luwake nek kene. Aku tau nginep ana sing ngajak gene ketangkep bejane awak. Iya. Ngono kuwi lak ming guyonane. Det. Ya. Bola-bali tak kandhake wong iki pitutur kanggo cah nom-nom men aja do lali. Nggih. Bal-balan kok menang siji ketimbang dolan. Ayo do ngaji. Nggo Pak Lurah supaya lengasta saya mari pulutan dadi kamaripat kanggo bangun dalan uga omah-omah meneh tak jaluk kudu rukun ora perlu padha gabung lurah kuwi pirang-pirang taun tak jaluk nyambut gawe sing teguh abot pancen sampean dadi lurah perintah rakyat loro juga terharu karo masyarakat mesti kudu ramah nek iso ngono kuwi desane gemah ayo eling dulur kabeh marang pangeran eling ana nyawa moga dua bondo donya iku ngono mung titipan derajat pangkat pakuwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit pikir eling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir ana kono ra disediani tempate parkir bengi iki lak yo wayangan sing sepisan kanggo hiburan sing pindho yo kena kanggo tuntunan sing baku nguri-uri kabudayan kedonga marang ngersane Gusti muga tansah pinaringan slamet uga basuki kabeh warga sing tindak mriki tak dongake kabeh padha lancar rezeki iki desa Pulutan sing digadhang Pak Lurah sing kanan nyambut gawe ora bengi ora awan supaya rakyate bisa kecukup desane sansaya tentrem kiwa tengen kahanane mesti ayem guyu kerja bakti karo mesem kabeh warga masyarakat lurahe anyar dadi marem ayo
kabeh kanca padha ndedonga marang ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa muga tansah pinangingan bagya mulya rumentahe kabeh para keluarga kabeh patumuncu marang masyarakat ming ndedonga isine mbok anu Mas Bagong tak urutke saka ngarep tekan mburi kok rungono sing nyenggol Pak Tom Bima. Sing bayar 300 tok liwati. Oh iya. Ayo. Matur nuwun Pak Tom Bima. Wis gawe wayangan sing bergema. Wah. Dalange kondang sama wiaga. Kok wiaga? Wiaga bahasa Indonesia ini wiaga. Sama sinden-sinden yang sudah juga siaga. Sindene seragam jero padha. Pak Tom Bima kuwi direktur PT Aldes. PT Aldes ya kudu disebut. Ya. Pak Tom Bima. Lah, delek malah. Lah ya abot lho 300 ki. Tak omongi to, 300 ku nek becak nganti mumpluk tukumu. Iki 300 ki abot ya Mas. Saya nek go tuku ayu uyah ge pangan pisan iso modar ngono. Aja kono. Ya aja lara ati wong nyataan kok ya. Ayo. Apa ki mau Pak Tom Bima pimpinan PT Aldes. Iya. Pak Tom Bima pimpinan PT Aldes. Piyayine wis mesti beres. Ngopo-ngopo wis mesti sukses. Iki kari dhewe ya apa ya sing ambek iki. Ayo kon katimbang 300 balekke. Kurang S1 balekke 100 yo angel ya seger dhewe. Lah mulakno kuwi dipikir dhisik. Ayo. Lembangun ya kabeh kudu beres. Mergo dodolan omah. Dodolan omah nggih. Iya, apa nek sing kira-kira angel gek men aku ndledek. Ya ora ngono wong aku ya. Ngono kuwi sampean iki ya iso kok ya. Wong nyatane ya pinter tenan kok gawe parikan ya wasis. Heeh. Lho, kae arep ditambahi. Waduh, tambahi wektu apa? Ya nek sapa sing arep nambahi maju, ngono dadi rasa isin-isin, monggo. Tak caosi wekdal, monggo. Kula niki wong lemah lho. Monggo sing ajeng nambahi majeng, monggo. Nek menapa ki lek glirih. Ora nembung kok ketok le alus nek kon. Nggih. Nganu wedine iki parikan cara jula-juli kok le kaya angel. Nek umpamane sampean ngalembono garwane Pak Tom. Iku mau duite iki ya duite kagungan Ibu barang lho. Iya, ben sewu. Garwane Pak Tom piyai saking Padang. Arep kae ngono bekti karo wong lanang. Lagi. Iya modal. Piyayine bening Padang Jinglang. Kayak bening pasoriane. Ayu Padang Jinglang. Terus nek arep rono metu dadak nang Kaliurang, dadak minggir ngono. Pak 100 Pak, tambahi 100 Pak. Oh Mbak Yu ku to. Ayo. Nggih. Wah. Sesuk kok jupuk ning omahe. Omah nek mung sik sapa kae mau Mbak Yune. Mbak Yune. Mbak Yune niki kok nggih. 100 ning jupuk kan ning Delanggu lah, lagate 300 sapa padha wae. Mbak Yumu to? Nggih. Kalau kae lho. Oh. Wah, mbok tulung sing nang ngarepan iki lah wis aku anu. Lah ya kok wong ngarep dikeki kok ya dadak ngono lho. Ndi to, aku nggo sopir. Aku genter. Tulung pir jupukno. Sopire barang dikon. Ora weruh ya kon jajake bakmi kae nek mulih kok padake. Nggih, mboten apa-apa. Matur sembah nuwun karo Pak Tom Bima. Matur sembah nuwun Pak Tom Bima. Pokoke tanggal 9 ning Sunda awake dhewe. Sampeyan sesuk gilirane arep naik haji. Campur sari nganggo bintang tamu ora? Lho campur sari ini bintang tamune sisan kok. Oh, ya. Dadi tuku ndrok sak kuningane pokoke. Maksudku nek biasane aku mayangi bintang tamune sampean kok campur sarine ora ngundang dalang nggo bintang tamu. Nah, monggo nek kersa 75. Monggo ampun. 75 apa? Lah iki rak 50. Nek kono 75 yuta. Tenane. Oh iya, ning karo Nawu Segara. Nawu Segara nggo mblebeke kowe. Nesu terusan. Ha iya. Oh, 75 karo Nawu Segara mongko nggo bathok. Ayo. So 70 taune rasat. Ya.
Ayo genti saiki sing maju sinden. Yo, Mbak Ria monggo. Yo, diaturke. Endi sing Mbak Ria? Wah, iki ta. Wah, iki. Ditulungi. Iki jenenge disingkirke. Engko ndak dilangkai dadi kecut. Ya ora kok. Pameng dilangkai ya dadi kecut ki cara ngendi ora. Lah engko nek anu apa jenenge suwe ling langkai kan ya sayup. Nek jeneng langkai iki ora suwe no. Ditulungi ora kok ora njaluk tulung simpah to, Nduk? Mboten. Ora sah ora. Monggo aku seneng tetulung jane. Jenengan pun sepuh kok. Wah, apa kowe kepengin ora nganti tuwa apa kepiye? Lha pripun? Tuwa ki matur nuwun, lah kowe ora kepengin nganti tuwa ya sak karepmu. Iya. Jenengmu sapa? Ria, Mbak. Omahmu ngendi, Nduk Cahyu? Saking Bayat. Hah? Bayat. Bayat. Oh, sing terkenal tekone kae yo. Kok teko? Oh, teko kendel. Grabah ya padha wae. Wah, jan balajan. Bayat Kula Klaten. nek mboten ngeten iki kula dol kembang. Oh, kembang apa? Kembang niku lho. Boreh. Paseban niku lho ten makam Sunan Pandangaran. Takon ana Pripun? arep tuku ora? Ha tumbas mboten, Mbak? Ora nek wae aku ora kebangen. Wah, mulai saka Bayat, mulane bokonge kok kendil. Oh, nek kowe ngak-ingu ki mongko arek goleki bokong Wong to. tuwa kok mripate tekan dindi. Nek bayi ya ora iso ngarani bokong ngono ya tuwaku sing iso kok sampean kasanu ya kaya ngono. Iso ngelokke bokonge kok kendil. Gur kaya lho nek Nek bojomu bokonge kaya apa kae? Ah. endi? Marang aku kaya apa? Nya, cilik ana. Pokoke gur kaya kendi. Lah kok kedhi cilik. Ngono. Wah, jan kene Nduk Cahyu wah. Iya. Wis dibojo urung? Lah napa? Gur takon. Oh. Nek takon ki sekolahe nang dina, ora kok perkara bojo. Ora tak jujuk wae timbangane kesuwen. Lah nek upamane urung yo tak arep ngopo? Lah ya gek golek kok lemu aneh kowe iki. Anggapmu yo aku arep ngrabeni iki, Pak. Lah piye? Iya. Ah. Rindrik asu sok imawa. Rindesan sok imawa. Ya, nembang apa Mbak Ria? Ngaturaken ya. Apa? Nggih, mau wonten pamundutan dadi ati kok. Oh nggih. Oh iya, hati-hati. Ana dadi-ati diaturake. Mangga. Mana? Dibawani. Heeh. Rada maju, Nduk. Nah, Nek Ria maju sing kiper sok. Napa nek kaya bal-balan. Jenengan mriki ampun nang mburiku. ora apa-apa, aku ora Ukur nyawang bokongku wae. Ah, kuwi arep nyawang kendil kuwi. Ngari aku nang kene iki lho. Aku ki nek jejer wong sing kepiye ngono ki, aku ki polah wae lha ora santeng ya aku mbuh gumun aku. Awang kowe iki ora ngopo-ngopo ki sapa lagi sing polah apane? Mbuh ki aku ki anggere coba nek jejer suhin ngono ukur meneng wae aku. Nek anggere jajan sira anu ku wis kudu abikan mbuh mas aku. Sing kedapikan apa? Lah ya awak mosok kuping wae wis. Nek jenenge tuwa-tuwa kakean polah ya ngono kuwi no. Men lah dek cilik ora iso polah wong digedhong. Kekarane wong akrami. Modale wong arep bebojoan. Wah, iki diartekke ngono wis seneng. Men cethok. Men penonton ki padha preso. Soale Bu Tom ya saka Padang kan nek ora dijelaske. Kalau tidak dijelaskan ini kan apa itu lagu? Ya Bu Tom ya. Nah, niku pun pertanyaan modalnya sampai- orang yang mau berumah Pertanyaane tangga. sampean niku wis bener lah wingi ana omah-omah kok digarani ngono. Wow. Ora to? Kekali wong akon. Dadi wong arep dibojo ki sing penting duwe garan. Apa? Garan tegese gawean. Heeh. Tutu rupa Bukan harta, bukan benda modalnya. Loh, kose. Kowe iki ngartekke banter kleru. Apa? Dudu bondo, dudu rupa bukan harta, bukan rupa. Wajah. Lah apa aku mau? Nek kuwi jan aku banget ya pane ya. Apa? Dudu bondo, dudu rupa dadi aku kok rabeni kuwi wis ora bondo.
Ora rupa. Lha kuwi saking kowe goblokmu kok gelem lho. Aku ya, Mbok. Ha iya, ora kentir kowe dadi. Among mangga. Among ati pawi Ora bondo ora rupa ora masalah. Nek suhin ki ora ngono ya. Ha piye? Ora ngomong ati. Ngomong peksi pawitane. Lha ku ngatek. Oh, berarti sampean mbiyen dodol manuk. Ha iya. manuke napa? Nggih, Mas Bagong niku. Nggih. Manuk. Enten pasar niku walah tak eling-eling. Apa? Lha niku tenan kok. Dol manuk petruk suhin kuwi apa? Nang pasar kono adol apem. Sampeyan yo manuke yo sluthuk. Aku sik kok hubungane dodol manuk karo dodol apem kok iso gathuk dadi bojo ki piye sebabe? Manuk pileren lho niku tenan. Pileren ya mergo notol apemmu sing wis seminggu ora. Dasare manuke yo sing cruthak ngerti apa kok ditotol. Apem kudune kira yo jawut. Terminal kan ning Jawa kan ya notol apemmu. Apemmu ora ya kuning ngono yo. Wah pinggire ireng. Jamur. Manukku bar notol kuwi seminggu pileren lho nang omah ora ngono. Kok suwene ya tapek bojo sisa yo tanggung jawab kuwi. Pileren iki ngono yo. Diopeni saiki dadi gagak. Dhisik manuk kutut kok yo iso mare. Ora, manuk mangan apem kok iso beralih wujud ki model piye? Ha saking akeh le mangan. Ayo Nduk Cahayu. Suaramu Pripun? padha karo pasuryanmu wong ayu. Suaramu halus. Mbok yo ngono ki nek ngalem ki ngalem bojone. Nah, ngalem bojone, ra ngalem wong liya. Bojoku wis ora nang sing kena dialem blas. Lho. Buke niki cantik lho. Oh iya. Cantik apa? Wah wis surup terus dilit anggrek. Wah, kebul Mas. Kaya ngemecem-ceman tikus. Angger tak sore aku teko saka rondan hin. Waduh, kebul Mas. Lah kene ya turahamu ngono kok sing amut ya. Wurung. Wis suwe kencana katon wingko. Lagi ngoten niku biyen lha mbok ya lah ngrumangsanono biyen ketemu aku pertama. Apa? Ya jarene kowe ketemu pertama ki mung perkara suhine te mepe baju. Pakaian. Ora wae. Saiki mbah salam dina mepe ora tau dinguk. Heeh. Among kowe mepe klambi kok nganti kepencut ki mergane apa lho? Ya kuwi mau tak. Ayo, mergane apa tak tak. Ya ming cedhak omahku iki kula netan suhin gak suhin ki cok umbah-umbah. Aku lewat ngono ngumbah rok. Wah, roke suhin gede banget aku. Ndarite aku. Terus Selasa aku lewat ngumbah celana pendek. Celana pendek? Wanginan kuwadur kowe. Wah, celanane semono. Ndah len jahit repote aku. Rebo lewat ki kurang ajar kok. Kok kurang ajar. Ngumbah jaran anu ki kacamata jaran androngan. Apa? Kacamata jaran ki apa? Oh, BH wes. Di PP aku waduh. Anggur kuanginan klethong waduh aku ngadeg suwe bang. Wis semono. Indah suwene lek garing. Masane nganti kok pirang meter ukurane kok. Kemis kabeh duwe dikumbah kok ora umbah-umbah suhin ya aku. Apa cok ora dikumbah kaya aku ngomong. Kaya apa? Jarikmu ku ora tutup. Aku ora tau jarian biyen. Ya saka rek. Lah ya rek ngono kuwi kudune rek ya sampean ki ngrumangsani biyen nalikane ketemu. Dadi nek wis tuangan iki ya aja disia-sia. Kurang kepiye nek aku karo kowe. Wong cetha kowe iki tak sayang yo nan. Disayang kok amtira tinggal lunga. Lho kowe ora cok maca koran, maca TV barang ngono ora nonton TV. Eneng wong boncengan ro bojone goblok sing wedok cutung sikile. Oh, mulane aku trimo ning ndi-ndi itu ngajak wong liya ndak kowe engko coklek sikilmu. Kek ping pira nek mau ngejak wong liya? 6.
Kek tahu alaman urung. Delalah ora. Kuwi nek kok ngono kuwi. Sesuk nek milih bojo aja kaya Mbah Walu ya nak ya. Weh, ora. Boten patut dicontoh. Ayo. Wah, contoh kok ngene iki ya prenginduk wis asah. Ayo tekan endi? Luputan. Luput pisan kena pisan. Berarti Pindah lho. Nek wong seni iki Jenengan diparani kali buke kok. wong seni iki sopan nek iso mlaku lewat ngarepe penyanyi iki ya ngene aja. Ngono. Tangane iku rasa cekanangan ngono kuwi. Lah ngopo? Ha iki ning jarik lho iki. Lah ya ngene beda-beda lho iki udarane iki. Tanganmu kok ora ngono kuwi mau. Iki kan ibaratke wong kademen to. Terus Wong lanang wong wedok nek kademen ra beda. Pripun? Nek wong wedok nek kademen mesti Nek kakung nek kakung mesti soalnya ki pusate panas ki beda-beda dadi nek wong wedok kademen mesti pusate panas nek ngene iki. oh berarti jenengan nggih ngoten niku nek adem. Nek namun nek dindeli ceret kok ketok panas. Yen gampang luwe gampang 300 mau nggo nukokke bojone daster. Ora. Wis ora tuku daster. oh tahu kewirangan. Numbaske daster kula niku tiga simbok kula. Oh, tahu kewirangan to mulane kok ora tuku. Sakniki kula pun mboten tau ditukokke. Wedi nek terjadi meneh apa piye? Nggih. Ceritane piye, Mbak? Tukoke daster disilihke mbokne ya ora ngomong aku. Aku tangi turu golek suhin raneng terane wis nang pawon asah-asah nganggo rokku tak rangkul saka mburi. Ayo. Anu. Terus nggo Aku lho kok prakteknya aku nyo tak mapan. Aku mbokmu. Kowe jengking ngono nganggo rok ngono. Ya ngene kok asah-asah. Ya asah-asah. Terus bareng noleh aku wal iki mara tuwa wedok. Aku wal. untung meng ngoten. Kira ya demokane antarane simbok karo aku kira ya wis. Oh tangi turu karo Pati Permana. Bokonge iku padha mbokmu karo. Kok kok rangkul. Tak rangkul ki malah aku malah ngono. Lah nggih untung meng nembe ngrangkul. Lah ya terus aku waduh nyong ngapunten. Aku ora diteruske. Wah, mbokne. Terang-terangane mbokne ya rada ngecek. Iya. Yen Angel ya rasa garap. Eneng terusane ya. angel Nek nyuwara aja nyawang bawang. Medeni. Kowe bebeda wong nyuwara. Sumpah aku ki gur meneng wae kok. Kok meneng kok karo nyawang ngono iki ngopo? Ha iki nang dhewe. oh jebule ngindek to. Lah iya. Oh men disawang ora lara ora kelong iku ngopo to? Ya beda. Nyawangku ki aneh ngono lho Pakne. Oh nyawang biasa lho. Ora wae wong mripate iya. Lah mripat kon mecicil ngono malah disungsung wong. Lah ya ngene iki biasa. Ya nduk ya, kene warwasa gugu mbokmu gedhe kena. Wah, nganggo jam. Ajanten pundi? Lah manut. Njot manut. Alah, ana sing ngomong vitamin. Vitamin guru ngene kok vitamin. Lah kejaba nek apa ngono ki kok kowe lho banget karo aku ketok. Anggeran nembang dadak nglirik aku. Aku ki apa kaya ngene iki. Nek mbok menawa. Walah lho kepiye. Lah laline ngono lho, Mbak. Tenan ana, nguatiri tenan. Ora. Menjaga. Iya, tak wangi jaga aja kuwatir. Wes to rasa. Wah, urung kok wis ngapa to? Wes kepiye lagi ngono kok wis. Rasa ngintel ngono lho. Wah. Piye?
Ora usah ngintil. Wah, lah ana triwol ora diintil ya mlenyek kaya ngene wae kena. Ya, Mbah. Ya, balara ya ngono wong iki. Rasa mrangkol lho. Jan angel. Aku ki nyat. Ayo sik ana sing gampang gelem ra? Apa? Iki. Wah, lah nek kuwi malah gelem niku. Oh, iki gampang Lah wong malah. nganti kula tawak-tawakke niku pun mboten purun kok. iki arep tak sedekahke malah. Wong tua ora ngajar. Mangga. Tan kena. Kana kena. Akhire iki ya iso mbok dewangi. Ya, Bang, ditutup. Nembang kok wangi-wangan nganti kaya duduh. Tan kena tinumpas. Ah, gawene cepet. Arato. Kok. Wis. Ya. Weh, iseng kaya ngapel. Iseng kaya
ditekke le. Sembah nuwun Mbak Ria. Iya sing kepareng ngaturake ya kuwi dadi ati. Heeh, dadi ati ya. Disambung meneh to. Heeh. Sapa? Ki kok ndak selak turu wonge. Iya. Ayo Ting. Ngantuk-antuk. Selak turu piye to? Ayo wis doyong ngulon doyong ngetan ta karo-karoan. Enak. Tamat ke wis kewaregen jenang sungsum ayo. Dereng kelong kok niki. Iya wis mbeyuyut. Ayo. Ya ora apa-apa arang yo. Awan kuliah bengi nyambut gawe dadine yo mesti ngantuk. Heeh. Ngarep nembang napa niki didhawuhi napa? Napa? Niki didhawuhi nembang napa? Ben mlumpuk sik nyawane. Iki mau nyambi merem ta, Nak? Oke ta. Mboten. Suarane wis mboten. Ya muni ora ya wong suarane wis menunjukkan. Mantuk ora, Nduk? Mboten. Nah wis berarti. Iki ya wis ora apa-apa nek suarane nembang jos. Iya. Ayo, war nembang apa? Karo sapa jenenge Ting? Heeh. Wow wonten napa? Surat. Surat apa? Surat cinta. Surat gaden apa? Heeh. Ki ana sing nyuwun ulan nandung-nandung. Mbok ya, ning ki angel iki ya wis ora apa-apa. Sak dadine. Ha iya. Arep ulan nandung-nandung arep dadi ulan sura ya ora masalah. Heeh. Apa dikijoli sambel kemangi ya ora apa-apa, dijoli nganu. Ya. Syukur nek iso mlaku. Ha iya mbiyen wis tau dilatih. Pelatih wis ditokke dantene wis. Kaya bal-balan wae kong ora. Monggo dibawani Mbak Anting. Iya. Sing cendhek ya Pak De. Hah? Cendhek. Manut Mbak Walu ya kuwi seneng cendhek padha wae. Ya sing sedengan ora sah. Sedengan iki ya ora dawa ora cendak sing kira-kira wektune cukup. Ya mangga, ya. Malah medeni to bawamu malah. Oh, mongge. Ya terus. Angger tak wangsuli sing ngomong sapa ngono mamah. Sising ono watese urip bareng mati sinden nantang ya ngono kuwi. Ora usah kok imbangi lek sampeyan nduk nalang kerek ngono piye. Nembang ngono nyanyi kaya piket ngono. Buru omongane karya Sentono. Sapa? Karya Sentono malah karya. Karya Sentono iki apa? Aku cilik.
mangan maning. Maning. Ya, ya. Kari Riko luput. Tak kira nek saya medhun saya ora tekan kari-kari. Ya. Rengjan jine mangga ayo Serti Pak. do mati apa ya wiyagane ora kaya ya Kang ancang-ancang sih kaya gong ayo sambel kemang kena blanda ngadu kena grajakan kena milih salah siji ya monggo ya ora krasa ya aku. Nang mandeke nang tengah kok. Hah? Mandeke nang tengah dadi ngadang-adangi motor liyane. Aku saya tua kok mbalem rampung kok ora krasa ya. Ya ora apa-apa karang. Heeh. Awas nek tiba sampean ki aja rono kuwi. Ngopo? Engko ndek jeglok lho. Tiba wis rasa kuwatir to Mbak Suwi semono ki nek tiba rak ya ketok mengko. Lah ning senengane engko nek tiba dijupuk dikumbah rasa sing. Ngumbah semono kuwi suwe banget ya, Tru. Iya. Ya. Ki sing pamundutan saka ibu-ibu juru masak, Mbak. Niku mau rencana dak kersa munggah panggung mriki. Wah, gayeng Mas Gaul. Monggo Bu, kita mriki Bu. Lewong. Iya. Sing masak nggawa irus, nggawa sodel, nggawa erok ora apa-apa munggah. Yo. Heeh, apik iki ya penggemar. Penggemar lagu Lewong. Iya. Wah, Lewong itu. Mriki sing nyekar sapa? Sing nyekar ya. Sing ayo mau janji ajeng joget mriki lho. Yo Pras. Ya. Wah, Mbak Prastiwi. Ngrekake Bu Prastiwi. Iki lagu Lewong. Wah, jan pundake tukul kembange Prastiwi. Wite nang nggon pundak, oyote nang isor lengen. Oyote warna-warna. Oyot kurang ajar. Ya. Endi ora ana sing kersa?
Monggo, Bu. Kalih Monggo, kula. Bu. Monggo. Wela. Ayo. Ora gelem kok. Monggo. Monggo. Tawak-tawake. Ya. Liwung diaturake. Monggo Bu Prastiwi karo Mbah Waluya men. Jarike dibenake sik kok ndak kepidak, malah liwung kabeh kok nggak kepidak jarike kok. Lah ngopo mergane? Ayo bingung to wong arep benake piye ngono malah dadi. Ya. Wah, Mbah Waluya kaya ngejak putune. Ya ora apa-apa ya Nduk ya. Engko turu ngene simbah wae wong mbahmu wedok lunga. Ana mbane meger-meger nang kene lunga-lunga nang ndi? Oh iya. Kasih TK to wayahe. Nggih niki wah angger kula jak sekolah gurune mengeterke pipis terus niki wis ora. Ya kok diwawiki ya, Mbah. Oh iya. Wala putu kurang ajar. Lah ya ora kurang ajar jenenge putu kok ya. Ya mbane kok ya saiki wae. Wah, kok jur ngiwut wong ora ngapa-ngapa kon mawiki. Ya mangga. Liwong mangga, yuk. Ora usah ndungkluk-ndungkluk ning ngarepku ngono kuwi. Lah ngopo? Engko gelungmu copot ngono. Ora wae. Angger aku koyo angger ndungkluk ngono, anu ya aku terus Wedi ndak kegawel. Oh, Waluya karo putune ora pareng. Lah mulane tak ulang sing apik, aja ndungkluk-ndungkluk ya, Nduk ya. Ini tak benake walah mlotrok kabeh. Ngono Seneng banget Waluya nek kon benake. Nah, aku pancen tukang sambatan kok. Ya, mangga. Sabtu Nggih, Mbak ya, aduh, nggih, Pak, matur nuwun. Kula mriku napa jenengan mriki? Oh, kurang ajar kowe karo Pak Tom kok. Engko dijukuk engko nek bar lagu. Mboten wonten sing ngeterke nek. Oh, nggih. Nggih. Oh, tolong Mas. Matur nuwun nggih, Pak Tom. Nggih, awit paringipun rejeki. Ampun kados niki. Lah ngopo? Karo aku util banget iki. Matur nuwun. Piro diitung? Wis ora usah njaluk Mas. Ora, aku mengarep madake. 300. Lah berarti sik utang 400, 200 aku 200. Kono mono ora? Ora ono. Ora ono. Kok ibuku cepil. Ya aja ngomongan kae to. Wong lagi nginang dijak omongan ngono ya. Oh, nah. Ono ora? Dul, ono ora? Ora ono.
bapak kuwi. Dit kowe padhaku. Karo mripate kaya tari Bali kok ditok-tok. Sapa? Iya. Ayo bekas penari Bali kok. Heeh, dapukane Leak. Wah. Leaki memedi. Mangga. Sabtu Sembah nuwun. Wah, putuku le joget trampil tenan. Nah iya kok. Ting ketruwil. Ting ketruwil piye wis semangate kaya ngono. Jos, matur nuwun nggih. Monggo, Bagong. Mbah Waluya, wektale pun telas nggih. Yo, dhewe neruske lakon sik terus. Heeh, monggo. Monggo diteruske dhisik. Kae lho Bapak Semar malah wis bablas. Kok ketoke kok protelon menggok ngetan ki dalan menuju Pringgondani terus. Ah iya wis disowani wae aduh ngetuti karo Bapak Semar. Ayo janeng nyaning tawaka katilan Mambang dan lepas ulang